Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku. Esuk iki oleh undangan, alhamdulillah. Omah ngarep iki arep pasang pondasi, bos. Ya wis, budayane kene ya peletakan batu pertama ya kumpul-kumpul, arep genduren ngono lho, bosku, bosku. Nah, iki alhamdulillah wis padha ngumpul iki. Oh iya. Nek lombok. Mbah Mul. Terlalu kencang. Yo. Iki bos, iki rencanane arep amin-amin. Amin-amin sik. Iki calon pondasine. Karise sing duwe calon omahe kae. Nang apa nih? Apa ki cedakmu? Apa Pak Mut jenenge iki? Sendok makan. Sendok gede. Apa? Soal pondasi. Iya iya. Gampang. Pondasi belakang itu nek leher. Lu nimbun juga. Oh, oh ngarep kon ngedene berarti. Apa mburi tok? Berarti engko ngene ngono. Ya ora apa-apa sih jane. Yang penting banyu dalam. Alhamdulillah, bos, ini lho. Oleh rezeki sithik ya wis digletakne ngene iki. Banjirnya metune nanti. Ah. Bapak ini. Ya. Mangga. Ibu putrian nggih. Ah. Der, bos. Kenapa kucing maling ini ke? Lah ya mbah. Kopimu kae lho Pak Yanto kuwi nek kulo. Iya. Oh, ngono kok wis anu kok. Barangan. Iya, kuwi. Iya, Mbak. Patine ngendih. Kene, kerupuk apa kene? Sempol ya anjir. Kerupuk ngono. Iya, papan beda tuh. Tak mrene, Pak. Ora gelem ning jogo. Nanti anu bukannya Iki mut. Ayo Ning jero kabeh. Dikon amen-amen ki kok golek tae podonan iki. Cepat. Jero kono ya. Eh? Krungu apa dungane? Wah, angel kok. Ya iya. Kene le. Iya. Mbak, Ya nu, sampean KKP. Perlune nggih. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun sewu karo matur sedherek. Pramila dipun aturi dhateng dangu Mas Aris niku sami dipun suwun pangestunipun kan bijak. Saaturan Mas Aris sekeluarga ngawontenaken sesaji dinten sepuh perlu metri yang kalani anggenipun gegriyan maupun nyambut damel semoga wis ingkang disambut lan yang kalian malih ibu bumi berupa kuasa mabiatan berupa bumi ingkang dipun terbidya gawe wenda kantoya ingkang dipun sawetara pramila sedaya dipun petri. Nah, mugi-mugi Mas Aris anggenipun pasang pondasi dinten karaton tampil pinaringan wilujeng, boten wonten alangan menapa awit dinten menika saterusipun sampun alangan sedaya dipun nestaken kabul panjenenganipun. Saaturan Mas Aris lan malih syukur suci alam sari ingkang sepindah kita hormat dumateng Kanjeng Nabi Rasul garwa putra kabar. Itu yang kalau malih nggih anggenipun dadi pasang pondasi, mugi-mugi Gusti Allah nyuwun kawilujengan dumateng Mas Aris sak keluarga sedaya lan sedaya ingkang tampil nyambut damel pasang pondasi, mugi-mugi kawujud awit dinten menika saterusipun sampun manggih alangan setunggal menapa menika sami dipun ngestakaken kabul panjenenganipun. Saaturan nawanaken rubuhan tundra koi sedaya material lan sedaya tukang ingkang sami kerja pramila koi, mugi-mugi anggenipun pasang pondasi dinten akad menika Gusti Allah paringan wilujeng awit dinten menika saterusipun sampun mangke alangan sebab menika sami dipun nyestakaken kabul panjenenganipun. Harus pasang pondasi harus materi sedaya material ingkang dipun pondasi pramila dipun materi, mugi-mugi Gusti Allah nyuwun kawilujengan dumateng sedaya ingkang nyestakaken awit dinten menika saterusipun sampun mangke alangan setunggal menapa menika sami dipun ngestakaken kabul panjenenganipun. Amin. Saaturan ngawontenaken sedaya asane nggih sedekah. Wonten sedekah dinten anggenipun badhe pasang pondasi, mugi-mugi sedayanipun boten wonten alangan lan Gusti Allah ndumawang kawilujengan dumateng sedayanipun awit dinten menika saterusipun sampun mangke alangan setunggal menapa menika sami dipun ngestakaken kabul panjenenganipun. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد Sallallahu alaihi في wasallam. أول في آخرنا وسلم ورضي الله عن كل أصحابه سيدنا رسول الله أجمعين. الحمد لله العالمين. Amin. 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 Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Iya. Pramila wonten kekirangan mugi Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing anu tangane kok. Ayo, Kak Paman. Ya aku rasa kowe. Iya kan. Belajar. Belajar ora apa-apa, aman aja. Wis awake dhewe kabeh. Kejengklak ya. Suwaduk kene kan jare salam jeru. Ya kowe rasa lurus ya. Ayo. Ya rasa bengkok. Anu kita cepat meja karo kursi. Ya. Letak bagian anu ya. Sikilku kena. Pinggir. Sikil. Nis, Kantor waton. Salon. Oh. Kelasnya waton nih bahaya. Saya kira natap waton. Eh? Iki, iki. Deh, Kebiasaan. Gonmu kok. Wah, aku ora. Ya, iya, ya wis ngomong iki kuwi kok. Ya ora iso aku. Ah, lah sing penting piye. Aman aja. Oh, dinai Jawa. Oh, dinai Jawa. Diri sing Apa ini apa? Ini yang butuh iki. Enak pinggir salon. Tangane priyo. Gara-gara iwak kresek mencederai diriku. Berarti ada perputelenan ya. Lah saiki ora usum to Pak Guru. Apa? Dipoteli sang landing iki rata-rata. Nek malah misalnya mesin. Jeneng. Ya, kayak setan kayak Belum dah. Oh alah. Lah iwak atas-atas iki. Baru kuwi. Ning arah Basior. Akhirnya gitu. Akhirnya kamu balik gitu. Lah ning arah Pengkulan kuwi. Apa tambah aku yang sikil ngene ya? Iya, Mbak. Ya, wong gedang. Iya. Ora kira dhisik. Pak Pena ya, tapi dia Iki kurang ya kan memang kita bakal angkel Pak Guru. Marai kon gene sing kae malah oke oleh. Lah kok ayo. Kuwi. Iya. Tapi banyaknya enggak sido. Gak perlu ra sido. Ora sido dilombakan. Masalahnya rene. Berarti kan udah lomba kan iya ya aja kita bikin lah. Iya. Ya ora kene jualan. Apa jenenge? Ya. Penting gawe pring golek pring yo jaga golek pring golek apa sih yo. Ate ora boyok malah iki. Mau tak bahas karo lek anto ngomong ini. Ora. Ayo lah, ayo. Jadi ngajak sedikit dulu lah. Jadi kan awal-awalnya kecil. Awal-awalnya sedikit. Pak RT Pak Pano. Dia kerja ada obatnya, penyakit ternak ya. Lah iya ya, kira-kira loro-loro berobat kok. Luang. Lah, Lah tahunnya kan pada itu ternak. Mbah, tambah. Kakak. Saudara. Kamu sudah cerita ikan sudah. Yo. Aris, Aris. Joko. Sapa lan jowo yang to kan? Moncong. Percaya orang deh. Aku udah nyampe dulu. Oh, penyakit itu. Berani sampai. Kamu di sarapan ya, ada orang kerja. Lah iya. Lagi sarapan ya? Iya. Kayak kecor pondasi kok. Orang air godong langsung piring lah. Lereng-lereng kuwi lah. Lawan penyakit sama anggitku berobat lah. Penyakit anggitnya berobat, dia lah berobat. Apaan tuh? Iya. Nggonku. Nah iya. Tukangnya kayak orang piring Pak Dik. Tas mancing orang yang lebih. Iya, Pak. Pinggir deh. Dia mulai SMA Pak Dik? Pak, geser. Jadi ngalang-ngalangi tripod ngono. Iya nek. Soping. Ngene iki lho bosku. Lipe to ya. Lipe lipe. Sampai ya. Pas, Mas. Sering apa ora? Tapi lah apa dhewe kan wong kae Pas pas ngomong pas. Dia itu mesti latih panggo yo. Pagi-pagi. Kerja. Kerja. Kayak pang ceblok lho. Lu ayo garing. Apa? Tuntek. Lu mungkin ada muter. Iya. Pantai. Orang pantai. Ah, iki lho nek wong pirang lho biasane 2 RT dari sitok. Yo stabil. Aku tangannya itu. Ya. Tak hai-hai ngono. Baik. Piring kan. Lanjut kan. Piringnya tinggi ajak Pak Tukang. Bentar. Kurang kurang coba. Pakai ini. Jago kurang berapa, Pak? Lagi bocah-bocah iki. Ya ki Farel Rio iki. Bocah-bocah. Ojo kon pisan. Loro. Padha lah ngarep arep. Malah sing ngono-ngono kuwi, malah sing prioritasne bocah-bocah kuwi. Lek ngono ki Iya. aku ora ngono iki. Ngomong Jujur lek bocah lah selai Temen pokoke. Polos pokoke. polos. Piye-piye wingi teko sok malah nih. Aku dipating kalau dikasih ngono kae iki, Farel iki. Lan dino karo padene. Ini. Gitu kasih parah lah. Dolen ya dolen kono. Era usah kasih. Ya, gitu. Nah, kasih habis. Aris, Hah? Aris. Iya, Pak Aris. Aris. Ini kebangetan. Bahkan pakai kostum Spider-Man pun masih ditanya mau nonton film apa. Nanti ini ingin sapi loh. Ke bioskop memakai kostum Spider-Man lengkap saat ditinggal. Tanya, mau nonton film apa? Udah pakai baju Spider-Man masih ditanya juga. Kalau kamu ikut ngangkat, jangan lupa like ya. Ini gua. Ini deh. Hasilnya. Iya. Tapi boleh nggak? Bisa ditunggu. Itu ini suaranya HP-nya. Ya, parah. Kamu bagian apa le? Minta kertas. Ya, loro. Wes iki. Wes. Ya senang. Ini. Nasinya tidak le. Kurang nanti. Ini pasti ini. Saya pakai. Ini gunawannya bagunya yang baru-baru antara uang. Oh, Lalu itu, likurnya semakin. Yang jauh ya utamanya ler ler. Ini tapi ah, yang Jawa gimana? Penyelenggara deh. Penyelenggara utama. Nah, itu lupa. Penyelenggara utama. Tapi yang gue tukang kaji terus tuh uang ya. Yang Jawa. Ya mau gini. Ada yang mau. Apa kenapa apa kena anu apa kena bio? Anu kena bio pakai tukang kaji anu. Ora. Yo, rada-rada pakai. Kena bio cukai. Iya. Pil coy. Kena bio cukai. Ini buat Ipul mulai tenang. Saya masih kanan. Ayo ini telepon aja itu ada lah telepon lah. Anake. Anaknya kecil cilik kalau. Oh nggih seragam. Gek anake sing cilik iki tas iki ilang kok. Nang troli. Ya itu mau. Temu. Oh berarti klien lah kalau iki rong dina Wong ya. sedina. Di sini. Isine iki klambi telesan sih memang. Telesan sing dinggo dina kuwi to. Gak temu ya alhamdulillah gak temu. Kalau wong. Maksudnya lek sing malah lek sing gedhi kan karo uli kan ora beda ado to gedine. Klambine uli kan akeh. Lah sing cilik iki cewek lanang kan meneh klambi kae. Klambine kae lah wis. Saat ikan ini ketangkep, dia malah ngeluarin puluhan ikan kecil dari mulutnya. Padahal ikan-ikan kecil itu sebenarnya adalah anakan ikan arwana yang lagi dijagain sama Ya mesti. uniknya. Setelah itu betina Dia ingin telepon takkan dia ingin esuk lah. selama sekitar 45 hari Arep bau-bau dia esuk lah. sekali sambil Tapi malah mampir Ambon bareng gitu tadi. ternyata cukup kuat. Oleh paling enggak iki malam Selasa ngono. Dan itu kalau mangkat bapak Sabiro. Iya, ya itu sudah. Oke bosku, mungkin ngono ae iki mang genduran ya ceritane budayane kene wong Jawa kabeh arep pasang pondasi bos. Selalu mengingatkan dengan diae jaga kesehatan karena sehat itu mahal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Jangan lupa subscribe no bos.